Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Ilma Thoibah saking kelas 11 DPIB kalih absen 3 dosa sekawan. Sak menika kula badhe maos teks pranatacara ing temanten ing Desa Srikaton. Dumateng para alim ulama sesepuh saha pinisepuh ingkang tansah kula hormati lan kula taati. Dumateng temanten kekalih inggih menika ingkang berbahagia. Dumateng Bapak Sohibul Hajah sekeluarga ingkang kula hormati lan dumateng para pengiring saking kemanten kakung ingkang kula hormati. Kula teng mriki selaku pranatacara manten boten perlu anggenipun kula matur kathah picantenan. Monggo kita sedaya sami muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kita sedaya saged makempal ing dalem acara temu manten menika kanthi keadaan sehat walafiat. Pramila mongko kita buka acara ing dalem menika waos Al-Fatihah. Acara ing salajengipun penyerahan saking pihak manten estri dumateng perwakilan saking manten estri wekdal kula sumanggaken. Hadirin ingkang kula hormati, inggih punika sambutan penerimaan saking pihak temanten jaler menika badhe dipun sampaiaken kalian wakil pihak temanten jaler. Ananging sadèrèngipun sambutan menika dipun sampaiaken, kula teng mriki selaku pranatacara mbok menawi wiwit awal ngantos akhir wonten pinten-pinten perkawis ingkang kirang nyeceki dumateng manah panjenengan. Saking kula nyuwun agungipun pangapunten. Saking kula pribadi kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.